unboxing Power Plus DSP 3W kiriman dari Cina. Watching. Monggo Mas Koko di robek. Raimu diketoknya ora rai. Nyapa aja? Lah. Sing jenggote lho ketok kaya anu lho. Apa kuwi? Amroji. Ngono to mak carane kuwi. Baleng golek jajal piye iki engko? Ya apa ini? HP-mu. Tapi ya lu enggak tegas sih. Loro to, Mas? Didelok sik. Sik gledakne kono. Nah, ini satu. Dua. Dipake anu to, Jo? Ya, disuwek iki. Ya iyalah. Dinon ron bar iki nggo. Tak jajal kuwi. Ini ora ya loro di support kabeh. Iya mak. Kabel. Duh, lek kabel power apa ya mak? Ya iya nih. Ini beli kabelnya. Wah. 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 Bisike didelase berisike. Apa kuwi? Ya, bola malian. Muni ya. Rene. Weh, apa ini? Wih. Wih, apa itu? Baru didelok orang wih, kok. Iya gue, enak kledek-kledek gitu. Oke, Patri. Ini dibuka sih, Mak. Didelok sih, gue. Eh? Eh? Sih dipastikan sih, kledek-kledek gitu. Wah, masuk. Wah, ya dikawani. Ini kabel korek rene. Eh? Rene. Wah, piye iki? Apa ya? Kabel power. Doane. Buane. Ya. Aja kesusu wae, Bas. Ngedek-ngedek iki ya. Sitoke kan ngono ngene ya. Apa ne? Settinge kan cukup ngenean sitok dilalih to, Mak. Aman kuwi. Ya jago sih ngeklek-ngeklek di jalur jalan. Aman dong. Oh iya. Hmm. Sisi loro telu. Heeh. Benak outputnya kok kono kuwi kok terus. Iki enek neh ya kok kene enek. Output sub. Loro. Jebulan dhewe. Iki output full ring. Nyantol nanti.
Saya rada brek-breken ngono lho. Wong mangane kletek-kletek kok. Apa dibuka ya? Eh? Sik. Kuwi jajal ngono-ngono no sik neh. Eh. Enggak ada. Melatih 5.000 lah. Gimana? Gimana? Duduk kena lo. Berapa apa mbak duduk kena? Samar kungkulek terus. Kungkulek. Wah. Makanya dibuka aja. Digulek. Sementara video terus. Di penyok titik. Di penyok? Wah iya. Asli dibuka. Asli kok buka. Sik, kuwi niwa wonengen. Ya. Coba iki. Wah, lek mak kletek iki lho sing medeni. Tek kletek buk ngono wae. Gak video siaran. Kau menuju. Kau apa gue kipas apa anu ya? Kipasnya yang buru. Bah, hanyar-hanyar ya sombok. Coba TV ya lo mak. Ngetek lo. Oh, dibuka kletek-kletek menuju. Kok kayak kondensator hijau loh kalau kayak tatap-tatap. Wah, dilem ini mah. Mana dilem? Nanti? Tenan ya? Udah lah. Mbak jadi geduk nih kono. Masuk kui. Betul lah. Ale. Jong ngono ora bali ngono. Duk-duk nang ngono lho. Jong ngono kenden-kenden rono. Tapi mak kletek-kletek kok mang. Boleh iki apa iki karo sing golek ana dok. Trimpote opo ya? Trimpote opo ya? Gusto, ben trimpan iki kepekaan paling. Ora ana. Ada antarane ada ya dok. Ora wong mang iki enek nek klitik ngono. Masalah opo ya? Tapi ndak lah lek nyajang ya. Sedek enek ngono ya. Apa kuwi sing ter-teri apa kuwi? Iki lho sing ter-teri wae. Tapi api iki. Jas iki. Lain karo kae, Mak. Karo sing ndi? Wis balik nae. Karo ngene Mas santai. Kae mungkin kurang. Lah iki sitok iki tukane Mas Santo kae oleh loro. Ngono ya. Ya tukune piye? Sesek kuwi anu nen. Parakne ning nggon sing nangon. Nah, terus. Sitok. Aja nunggu nen. Aja sampe pol ngono. Wes. Aja ngono, Mak. Ora kenceng kok. Langsung. Langsung kaya. Hah? Duh.
Wah, jos. Bar ditutupi, diocak-ocak ledek-ledek. Tidak melaku gimana? Eh, melaku deh. Tanganmu. Iki iki malah enak rasane gitu kan. Wira kenceng, Mas. Wes. Wah, bau teh yen wae. Sate. Lah piye nyatu yo ben ora keter kok ya, Mak. Tapi yo keter. Akan stroke. Wes kabeh. Jal diocak-ocak sik. Ya. Aneh-aneh. Ya, Ron, video nen, Ron. Tak jajal ya. Ini. Aku mau bulat, aku mau bulat. Betul, jurnya meragi. Iya pokoknya pas ngono sih. Pas anu nek kuwi to loro kuwi to. Iki to Mak, sik iki apa iki? Full ring. Iki apa iki? Sebuah berkat. Berkat dari main. Ring. Ah, ini. Sik iki bali endine kok. Sing kene mang outpute apa iki? Pokok kene put siji. Loro telu ya. Oh, iya. Enak wes. Kalau pengen ditambah kuwi drilling. Tung tak tung tung. Dah ya iki. Jam lan bocok ta. Ono. Mak teh wong eh. Kira 120 apa urung? Mati berarti ini juga sih ini yang ini maknanya nanti aku dici saya ya bahwa ini anu ya obelan kondur ini ya mesti ini anu ya ini ya turu obeng saya tas kena lincip. Iya. Kiri nama. Itu muka lah kan. Ini siapa? Min. Kiri. Kiri. Sampai ini. Enggak. Jadi kok ngarep kuwi kena tapi enggak telu kok ngarep. Wis kendu san. Eh, wis kendu. Enggak kendu. Dah. Oleh ilet no.
Lah malah dikendoni omak. Dikendoni. Menarik berarti. Di sisi iki. Dikendoni kan dhek mlotrok rono. Rasa malah ceblok berarti anu nih kuwi. Bau teh ngono lho. Dadi pinter. Ndak enak kok, Mas. Loh, kleru berarti. Lair aku. Ngene lho, Le. Cepoten lho penak ketara. Ngene kita. Wes. Mang kurang kendu tadi edek ndak anu. Mulai sore. Lah sing pas iki, Mak, opene. Aduh nyamuk iki kok nyopet. Lah, sopompong. Mundul. Aku gak ireng-ireng. Ora enak telu ngono ya speakere. Lah ngene ra wong. Tak sitok mesu. Sing Twitter wis sing anu ndar. Lah kok bebet. Pokoke muni kabeh wis. Twitter ora e apa nek bedane. Ana ne. Batrak no. Ora ro maksude. Wes. Ngene lho. Diwalek pisan ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Apane njenengne? Iki. Wah, jane lha. Dipate lha. Ya nyapo. Yo tengo que ni ngono. Ini pokoknya ini mancur Bismillahirrahmanirrahim. Jangan kau nanti power saya. Wah. Jelak. Cuma letik mau. Apa yang muda? Baiknya ketemu. Langga Mas lagune. Kita ingin kita beri di minyak pengisian ya. Tak sinta. Ya. Kiapun. Unyeng. Kok tak ada genanya apa tu genanya? Wah, si tulang. Wah, ada plastik. Ya, plastik ya. Bes. Muni ya, tatok-tatok ya. Ini lho, Mak. Ini lho, ya. Ya, kena.
Enak. Iya lah mulai. Ngene. Waduh. Dadi mbare ning ngono kan benak ning kene. Oke, masuk. Bener ora? Heeh. Heeh. Diseng ASN. Apa di anu? Kae sitoke kae. Eh. Gimine. Proses sing tengen. Panggah, wis e. Panggah. Maksudnya ini urutannya ini paling mau yang sabar dia paling ya mau yang banter kayak ini banter kabeh Oma 10 juta apa ya dikit 1 juta kurangnya kurangnya ya 1 juta banyak sakitnya ya ini disusutin ya bauti wah paling sing kita idik-idik ya iki dong oh, wangi baik paling ngono oh. Wih baik rao omong ya yuan iya bang ini dong yang juri ini mak oh oh eh di ane di ane wih wah baik It's okay. I do what I want. If I choose, I can get up. All is a choice. It's not. Jalan Kalbi Parmai. Apa kata Mbah Jenggot? Tidak tahu. Ini Mak. Lah ya tak soting lho. Oh, soroting kan. Terus emang di tangan. Banter ya mak pol dulu yang becakku mending wale porau nyapu wale wale o dah dah lho gue yang piro sebut jajal mau emang ora mumparan ini dah lah si ji ngayak nyapu ora ku wale o kleru baru kono lho ngono kono tapi plus ya yang ini piro baru sepi kering loh, tidak kenal gunung tinggal nih lawangnya. Kulari dan terus ku berlari. Telah nyapa lo gelap ya, pegel ya juga. Nyapa mas? Lebih juga ini patang juta setengah ini. Malah resto leh duit. Indonesia, Indonesia. Nyapa Jawa nih? Nyapa Jawa nih gitu. Kena biaya cukai. Pajekai lo, petang juta setengah dewe. Wah. Ayo ganjing. Eh. Jajal top sing kok ngarep iki lho. Oke. Di tempat ngene. Iya dah.
dia dipasang hilang tukunya yang biru sama apa enak ini kaki parma ngono parma ayo kiri itu sing itu sesuatu yang ini ya ling A ling B apa ningak ningu iso rono loro A karo B benar. Eh, erang bapak ni se. Kaya, itu orang bisa terlelap ni. Apa tu mak? Lagi. Harap saya yo. Kesal berarti we. Ya. Apa mak? Serok-serok ni mana? Kau semurup lagi mak. Semurup tu kemudian. Berapa boh mak semurup ni mak? Nanti dia mupan lo. Iki berarti lek njupuk sing dhisik ngelih cop iki. Lek timbang ngelih cop kuwi iki direngne. Dijupuk sing nomor 3 ngono lho. Adeni sik, Mak. Ah. Nomor 3 ndi to? 2. Lek no. Iki kan siji loro kan surep. Nomor 3. Plus sing ndi, Mang? Isih ngono. Tenggu nanti nggak? Oh, suaranya mantep men ya? Larang, 10 juta. Aku udah di set plus ya ini. Jadi aku kan plat, banyak orang loh.
Yo muji. Apa nih? Muji dong ini mangan nih. Preset iki jujuran. Apa mergo rong diisi kuwi? Ora isi. Yo kuwi ya jadi ta. Iki pokoke wis muni ngono lho, Sek. Ngene lho, Mas. Sek, iki mindah iki. Pindah sih. Kos-kosan. Wes. Wes ya. Ini urung ya. Like a shot in the heart of God.